Sugeng enjing lur, balik meneh karo aku lan kanca-kanca Salam Rimban The Adventure. Nang kesempatan iki aku lan kanca-kanca balik munggah Gunung Andong. Gunung iki dadi berkah kanggo warga sekitar. Lemah subur, agawe sayur mayur gampang ndukul. Ana mbako, ana lombok, ana sawi, lan sak piturute. Sopo sing ora ngerti Gunung Andong? Gunung iki terkenal terutama ning kalangan pendaki. Mung gawe ora suwe, ora pati abot, nanging pemandangane ra kalah karo gunung liyane. Gunung sing ndi pikirin dhewe. Gunung Andong iki nadyan cilik nanging pemandangane apik. Ra percaya? Delok video iki. Kurang percaya? Gas lur. Nang kesempatan iki, aku lan konco-konco start base camp sawit. Base camp sing paling hit sak Andong Raya. Gampang golekane, saka pasar Kopeng wis jelas petunjuke. Wis kaya biasane lur. Daftar lan bayar, pahami jalur peta anyare, kek wancine budal lur. Trek awale awake dhewe dalan cor lan bakal ngelewati gapura sing gayane saka Batuh Banyu. Warga-warga sing OTW mulih saka sawah padha nglurui, monggo Mas, monggo Mbak. Sak kiwa tengene dalan akeh tanduran warga sing mulai saka lombok, mbako, sawi, sak liyane. Dalan cor-coran sing berlanjut lur, nganti tekan perbatasan alas yo. Oh iya, perlu dieling-eling. Gunung kuwi dudu tempat sampah. Oke? Lanjut. Tanjakan awal langsung dhuwur. Tapi tenang, wis digawekno tangga saka kayu lur. Oh iya, aku lan kanca-kanca saiki lewat jalur anyar lur, amarga jalur lawase ana longsor ning jalur pendakian. Jalur anyar iki menurutku luwih sip lur. Pemandangan alase luwih rapet lan ijo-ijo. Dalane penak lan akeh bonuse. Wis intine syahdu lewat kene. Pos pertama dijenenge Pos Kemuning. Nang kene wis dibangun shelter sing kena dienggo leren kanca-kanca. Ora suwe anggone leren, awake dhewe gek mlaku meneh nglanjutke perjalanan menyang pos loro. Trek nyang pos loro iki ora beda adoh saka sedurung pos 1. Wit-witan sih padha, modele jalur sih padha. Dalan setapak sing ora pati munggah banget. Rapete pinus cocok karo hawane sore iki sing lagi kabut syahdu. Ada sayur. Loran leren, guyu lan geguyonan dadi hiasan anggone dhewe mlaku neruske perjalanan. Dalan menyang pos loro iki saya suwe saya munggah. Dasare awak sing wis ya kesel lho ya lur ya. Akhire tekan pos loro sabare 40 menit. Pos loro iki ana shelter juga sing dinek dienggo leren. Oh iya, pos loro iki jenenge Pos Dewandaru. Wis ora suwe meneh langsung tancap dengkul munggah menyang puncak lur. Hawane kadung adem lan matahari angslup ketutup kabut. Akhire aku lan kanca-kanca mlaku nemoni wengi, posisi menyang puncak Gunung Andong. Ora masalah yo lur. Wong mlaku kuwi sak tekane, ora sak cepete spiro. Yo kan? Kedone jalan. Sugeng enjing para sedulur. Esuk iki hawa adem sing ngancani. Kabut tipis-tipis nang ngisor gunung saya suwe saya melumpuk agawe kasur saka awan. Wong-wong metu saka anggone turu tenda, kabeh padha nunggoni matahari jedul saka etan. Seakan iki sik ditunggu kawan-kawan saka ngendi wae papan padha ngetokne kamera sing regane atusan nganti jutaan. Sik ditunggu wis tekan, anggone wong padha foto wis ra karuan. Lan kabeh ora wedi panas-panasan.
Yo bola bali kuwi mau mergo pemandangan ning kene sing apik tenan. Sarampungan masak lan mangan, nah iki delok lur, kasur awan ning ngarepan. Waktu iki jan moto dimanja tenan. Salam hebat. Waktu mudhun pun pemandangan tetep apik tenan. Cuaca cerah, hawa sing ora pati adem. Wis ngono ae lur ceritaku lan kanca-kanca nyang Andong. Muga-muga iso kesempatan meneh nang Andong ya lur ya. Pancen ngangeni ati mbak iki. Gunung iki maksude. Cukup sekian cerita kami mencoba pakai bahasa Jawa ini. Salam lestari dan salam rimba.